Malu mah ada jadi pengen sungkem foto niki dereng saged tali ngapuranen dosane anakmu iki isane mung donga paringi sehat sedaya sasi padha muga dosa disepura. Emang mau nyoba? Nyuwun pangapura anakmu kakean dosa durung iso ngangkat derajate wong tuwa. Tutup takutnya kenapa-napa nih ya. Emang takut gitu deng ya?